Ayo dening sing apa Mas Aan dening Madiun mbok menawa nggonku pariwisata nang gone Madiun karo Ngawi kuwi iso dadi jodohku. Ya kok Mas Aan, muga-muga wae ndonga kuwi iso dadi jodohku. Kok nek wis dadi jodoh nek dadi manten kandha karo bapak ya do kon nanggepke tayub. Kelakon bengi iki. Kasun samekto ing diri saiga ing gati. Nami-nami kesti bersebat kali panjenenganipun Mas Aan minangka pangombyong sepisan katur panjenengan Mas Hendra. Ayo Mas Hendra. Kali panjenenganipun Mas Andri Odong monggo. Kaping tiga panjenenganipun Mas Arif Bendot. Mas Sekawan panjenenganipun Mas Wawan. Mas Jupri telah panjenenganipun Mas Jabril yo. Ronde cepet sithik tetep tak mongso. Yuk. Monggo Mas Jupri tansah dipun tenggo. Kadang-kadang kunom sing bagus-bagus yuk sandale dilepas dulu. Monggo Mas Jupri katon go. Kasun panjenenganipun Mas Kombon minangka wakil sabeng panjenenganipun Mas Aan. Monggo Mas Kombon. Paling enak banget.
Oh.